Matur nuwun sangat Pak Lurah. Eh, Kyai kok jan. Kyai budaya yang ngene iki. Mula dadi Pak Lurah iki mergone ya seneng sedekah, mula tambah rezekine, ngene lho. Rezeki iki kudu dipancing. Contohnya nek kowe arep makani pitik, apa arep nyekel pitik, ya ta. Kuwi aja dioyak, ngene lho. Lah. Nek mbok oyak pitike engko malah kapok ora gelem bali. Tak omongi ya, Mas. Kok sik tak rampung sik. Ngene. Nek arep nyekel pitik aja dioyak. Lah. Engko pitike ndak kapok ora gelem nyedak. Ngono. Nek pengen rezekine tambah, carane ya kudu dipancing nganggo sedekah. Oh ngono. Nah. Sapa sing sedekah rezekine bakal ditambahi karo Gusti Allah. Bener kuwi, bener. Leres to, Pak? Kados ngeten niki. Monggo ingkang badhe tambah rejekipun dipancing kanthi sedekah. Nah, Pak Lurah nyuwun mawonten. Wonten dawuh napa, Pak? Nimbali kula jake. Woh, matur nuwun. Ndadak njenengan niku mboten. Halah, Pak. Ora aku ditimbali kok. Mboten sah to, Pak? Mboten sah to, Pak? Satu saya. Kamu terus pun gak Pak kulo dereng, Pak. Iki engko aku urung. Ya wis. Iki mau saking ibu sapa sing sik dhewe mau 100. Bu sinten nggih nyuwun slendang. Mbak Muryani ngertos. Slendang biru. Bu Ngatmi, Ibu Ngatmi nggih. Ngersakaken slendang biru. Biru napa ijo? Biru. Biru. Engko nek kleru lho aku masalah. Biru. Biru nggih Bu, saestu nggih. Ya, slendang biru. Lah nek perkara makani pitik mau ki sampean kleru. Lah mbok tak kek ana pakan pira-pira ra mungkin nyedak. Lah piye? Geleme mung karo tria kok. Lah piye kok? Lah kurungane pitik ning kono. Oh iya. Ora mungkin gelem karo aku. Lah iya kok. Lah iya. Jero gerak wae nek pitik. Niku ra kurungan pitik ning yo. Slendang biru. Monggo. Enggak. Berdua, berdua. Kamu duduk dulu ya. Wiki PR linggoh wae ora iso. Dicatet ya. Pak Lurah minta bagikan langit dan bumi. Terus pangombyong temanten pamer bojo. Iya, betul ya. Pun gadah bojo dereng. Dek, lho kok dipamerke? Urung di bojo. Oh, penting pamer sik ya, penting undang di bojo. Iya. Sik di bojo iki Mas sing di jam iki lho. Kan pawakane wis ketok ke bapak-bapak to. Ambune Cik Joko. Ya, selendang biru masuk kek. Mangga. Mbak Muryani mangga. Ta ta ta. Ayo. Aku tengah ini. Kita ndone lanang. Sampeane aja manggon kene. Lah engko nak dikira wisuan, wo pancurane beda ya piye? Lah iya, pening tengah wae. Iya. Slendang biru. Senane jarak perkara. Ibu sing mujeng entek ya Allah. Sing rumangsa dhe pancuran guyu. Slendang biru. Among enaki.
dioper. Nah, aja kalah karo bal-balan. Yo sampe. Bal-balan iki nganggo dioper kuwi, Kak. Ngora tekan tata tata. Nora tekan batin setiamu. Ya, iki yeah. Sing Nora tekan sing ngono ta. Iki sing iki versi sing beda. Mbak Muryani biayane kan halus ya. Sing versi beda. Nora tekan. Ora, bojoku iki ora budrek karo kowe, Mas. Piye? Ladenanmu angel ya. Lah, iki jenenge ngetes swara kok ya. Cengkoke kan beda-beda. Nora tekan nganggo gregel. Ha iki halus. Tak contone iki. Nora tekan. Iya, sing ngono kuwi. Sae panjenengane lho, Mas. Kayak dintel-dintel. Kekerepen, kekerepen sidik. Ngentule ben ketok kroso. Nora. Cek muni kuwi ape? Nora. Astagfirullah, penak tenan. Batin. Batin setiamu. Ya. Kur kabeh wiro pradonga melo. Sugeng ya melu ya kan. Jiro lu. Selendang biru. Enak sih ramuni kok. Wah aku tuh dihukum ini jenengnya rasa sportif. Sama sih ramuni. Kan mau selendang biru malah hangop. Selendang biru. Malah ngepok kene. Kuwi aja mbok aja diweki me, aja diweki me. Lah wong glegeken wis ra bener kok mbok nyanyi. Piye lo? Tetep ono. Mangga. Tetep ono janjimu. Selendang biru. Mbak Susi. Oper Pak D Saimin. Nah, ngetes anu. Kudu sing spontan, ora kudu persiapan. Kaget blender. Selendang biru, mangga. Selendang biru, ya, selendang biru, among enaki hati. Jos tenan, niru Mbah Saimin. Wegah niru Mbah Saimin. Suwidak limo sih sehat etes. Songo mas asli. Suwidak songo. Kowe mentor deh. Lah yo disyukuri. Lah jos. Niru sehate tok wae aja liyane. Gak apik. Aku ya ra tau royal. Selendang. Tekan. Ora tekan batin setiamu. Kur. Selendang.
Jono pucet. Nawang aku dhewek ra muni ning rada pucet aku kon muni dhewe. Santai Mas.